Erpin Tri Kuncoro Ari sing bagus dhewe. SPG kuwi apa tegese? Yang selalu tersakiti. Tersakiti. Oke, iki kok sapa, Mbak? Minta lagunya Terpaksa. Dan juga ada yang minta lagi lagunya Selamat Jalan dari Tipe X. Tip X. Ambilkan gelas. Iya. Ya, iki lagu. Jukuk dhewe nyapa kon jukuk. Repot lah iya kok ya. Oh, iya kok. Iki dari Putra Wayah Mbah Supar Jagal. Iki yo. Ana lagune Sekti. Pelampiasan kawin kontrak bejaning sih. Lah kawin kontrak iki nyanyine karo Anang. Nang. Nyanyi kawin kontrak. Gak iso. Kawine tok iso. Ku yo ngawur kok kowe yo. Nang, monggo. Diaturke ya, Dik ya. Yang mana dulu? Pelampiasan yo. Pelampiasan. Nah. Iki anti iki mau wis ditunggu-tunggu. Ditunggu to iki. Oke banget. Mbak, nek gak mbok turuti aku diseneni ibu. Dadi iki njaluk buke. Njaluk buke ta duwite iki mau. Engko nek awake dhewe momo. Engko kita njaluk Mbah Supar rek dhewe. Lagune awake dhewe gong songkek lho, amplope dibalekne. Nah, bijaksanane ngono aja nampa amplop ning lagune ora dikekne. Ya, amplope tok ta, Mas? Heeh, isine dijimuk to emane-emane. Mosok yo. Ayo dianti. Ya. Kene lho. Pelampiasan. Rame kendaraan kontrono, nek rame kendaraan bahaya ya, Mas. Lah iya. Ngene ya, Dik ya. Iya, Mas. Monggo. Kata-kata Mas Haris. Kata-kata, jika hanya dia tertawa maka kamu jangan jatuh cinta. Oke. Jos
pelampiasan diaturke